pinggire ngono le. Apa goblen ya? Ini apa Mbak? Kok bawa ta? Ya bisa. Lah iya ndak apa kate nggowo. Terus apa dadi sing amek nyalor makan kon nggowo. Kaya kok kempek saya kumpalan Lah iya gorengan. kok gelem amek Tanpa bisa kemen ya bisa. Wong dhewe nang kabeh murid-e, kita sing mek. Masuk ke sana kok. ada sing amek Nyalor. Masuk. Pak Le sama enggak Pak Le? Jamu. Sinome saja itu. Aku gede. Ya pokoknya barang-barang aku kan gede. Iya iya gede rumah bisa. Naik kalau bisa. KTP sing loro kaya ya. Iya sing tahu. Aku bantu aku. Saya kok sebae. Apa yang kok buka? Kok bantu tapi kafe. Pak, Pak. Lah ya lan kok kesusu ki mau kok sebae. Oh, kita gawan Kak. Galon. Lah iya kan sing amek nyalor kok ade ini. Ya mesti kok dipek to. Guna kan sing kepek. Oke Kak, buka kepek. Mari. Kan tak buka. Nangis wis kenal. Won pakai oke. Oh, anu nek kono kok sama. Iya. Sekarang kan nek dina. Di bareng sekolah. Ya kan pas berat. Dua waktu tidak nang sekolah sing Satu wong iki menenge petak ngono iki mau. Mek kok nangis. Asun aki mentolo ya aku ngono. iya dina yo. Dan apa yang diceritakan betulan iki mah dua kawan ini teko nggak digodok nih kene beta iki kene ayo coba dikene Iya, tapi kayak